mangka loro minangka mamani ing parigian bengi iki ya ana ya kadang panitia mligine panjenengane Pak Marsana ya ngantu-antu bintang tamu saka tlatah Iring Wetan panjenengane Genduk Anting Lambangsih Dik Anting Lambangsih ya nduk tak atur jumeneng ca sepot dados lelo lelo Salim, matur nuwun ya bekti karo Pak Dalang ya ngono kuwi lho Nok. Lah nggih to. Aja mung termape nek nampa dhuwit ngono. Iya Pak Dalang. Selamat malam Sugeng Dalu, Nduk. Selamat malam Bapak Sunarpo Rada Guna Prayitna. Kok rada to? Ki Sunarpo Guna ora rada. Oh iya, salah ya. Kan sampean bergunane meng nggo bojone nek nggo aku ya ora tak ratek. Lah yen nek kowe gelem aku ya ora nampik kok ya. Iya kok. Wong lanang ya normal kok piye. Nggih niki niku perdana nggih kula wayangan ten Karangsembung. Daerah Ngapak. Ya, Karangsembung Nusawungu, Cilacap. Karangsembung Nusawungu. Ya. Cilacap. Nggih sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Karangsembung. Nek basa ngapake sugeng dalu napa? Lah ya sugeng dalu pada bae sugeng dalu. Pada bae. Ya, pada bae. Sugeng dalu. Oh, ora. Pakai K mboten. Kok sugeng pakai K piye to? Biasane nek ngapakan jenenge dikeki tambahan A ngono kuwi to. Lah ki nganggo ageng ya ora nganggo K wong genageng ya sugeng dalu. Sugeng dalu sedaya masyarakat warga Sembung. Nggih to, Pak. Sembung. Nah, sembuh. Pripun kabare Bapak Ibu? Bah, Jan, sing banter. Nah. Sehat apa sae? Bapak karo Ibu kok beda kabeh lambene. Wis. Bocah wetan lesane ora muni lambene ngono. Nggih, lesane. Dipadake Bapak karo Ibu tuh harus bersatu. Aduh, moncrot. Piye? Moncrot. Heeh, sehat apa sae? Sehat napa sae? Sing kono, sing nggon Buri Wiyaga. Sing Buri Wiyaga sehat napa sae? Sae kae. Oh, sae. Ya. Oh, nggih, alhamdulillah. Nggih, tepangaken kula Anting Lambangsih Bapak Ibu sedaya mawon nek ajeng nimbali malih. Ya mengko dingin nembang dorong nimbali maneh. Oh iya, gak apa-apa. Kowe asale saka ngendi kowe nepongaken? Saka ngendi omahmu? Inyong saka Inyong to. Ya, kowe saka ngendi? Inyong saking Kediri Jawa Timur. Oh, bareng Wiyaga. Oh. Berarti kowe saka Kediri kowe. Nggih. Bapak kamu ya Dalang. Nggih. Asmane siapa? Bapak Inyong Dalang. Siapa jenenge? Kisun Gondrong. Oh. Mending Wiyaga baleni. Oh. Nek Rika anake sapa? Ya anake bapakane. Oh iya, bapake pira? Ya siji. Oh, tak kira lek loro. Bangsamu. Nggih, niki selamat malam untuk semua warga masyarakat Karangsembung. Ngapunten nek kula mboten tek saged basa ngapak. Ya, kula kudune diwarai. Ya. Mosok kula ten mriki dhewe to, Pak? Hah? Mosok ten mriki kula meh dhewe. Kowe njaluk kanca kowe. Tak kancani nyong duwe kanca. Derene apa? Nyong duwe kanca petringan iki. Tak upi-upi tak wadahi jero lodong. Siapa? Jenenge Kaki Topo. Kaki Topo. Ya kene. Kaki Topo. Kaki Topo ngetik kene Kaki Topo. Kaki Topo. Kowe jenenge Kaki Topo. Kaki Topo. Ngalila.
Niki pripun iki? Maksudnya basane Jawa ngane nyong wedi nek ana bocah untune digrendel. Ora nek brakot gundul. Gue untune patikan. Gak apa-apa to. Nganu nek kula nek nganu nek manggil siapa? Topo ngono bae. Wis, Pak Topo. aja saru. Ngene, tak parai kowe carane ya. Jenengan asli tiyang ngapak. Nyong apa? Jenengan ngapak. Ngapak. Rika ngapak. Ngapak. Nah, aku warana basa ngapak. Ya, bahasa ngapak. Nggih. Tak warai. Nggih. Bapake, Bapake, ibune, bapake, ibune, nyong Mimi. Nyong Mimi. Mimi cucu. Mimi cucu. Cucu apa? Dudu. Susu. Susu. Oh, nek arep njaluk susu. Nek arep njaluk susu biyunge nyong kepengin ngombe susu kowe. Biyunge nyong kepengin ngombe susu. Oh, nek misalkan nek ajenge ngomong kalih Pak Dalang. Pak Narpo. Ya. Pak Mane karo Pak Narpo. Nggih. Pak Takon Narpo apa? ajeng medang teh, napa kopi, napa susu. Sampeyan bar mangan apa to, Pak? Mangan batang pitik. Mambu kok ya, mambu ya. Tekan kene. Oh, lah kowe malah nyong malah kudune sing ngrasakna ambune ke malah kowe kok malah mambune duren. Lah kok duren? Weh, breng maning. Mambu bakso kowe. Ora aku ora mangan bakso. Nah, ge maning mambu maning. Apa? Weh, mambu sate. Lho. Lah ke mambu maning. Lah sampean yo ngopo ngambuni ababku? Batang kodok. Ora gelem kan? Enggak. Bocah kok pesek kaya kowe. Bathuke nyong jane nang deleng kowe jane jan. Nyapa bathukku? Bathuke cunong. Kaya wafel. Alah, oh, kono dibenake sik untune ben rata. Untu kok berjarak nesunan apa piye? Ora berjarak Kowe kok. urung ngerti ya. Urung. Mulane nyong untune ompong kaya kiye. Lapo? Gengek nyong kaken dalang kaken marai bocah-bocah mayang yen nyong. Lah apa hubungane untu karo murid? Perkudara karo gunung kae nek arep ngamuk deg deg deg. Lah kudune mabur kaya kiye lah gagange nganu nyong topol maning iku. Ya nembang, Mbak. Nggih, nembang napa Kang Mas Topo? Kula kangen karo sampean cobi bawa sing apik temenan. Gawe panitia, Nduk, iki diaturke sing klasik sithik, Nah. terus mengko tembang saka Jawa Timur. Ning Nah. sing alus sithik, saiki sing Sing alus sithik. jajal kaya ngapa iso? Tayang apa ora kowe nembang cara kene? Aku tak gambangi. Oh, main banget. Rasa digambang wis ana Oh jenenge. iya. Kok Baik. jahat to? Wong arep Aja sia-sia to Pak Narpo karo Pak Topo. nampik gawean iki ya. Lah piye to sampean ki aja sia-sia ngono kuwi penglaris mulu. Kowe anggere ora disasake kurang ajar ki wong kaya kiye. Kowe ngerti? Napa? Kayak bisane nyanyi karo nyong. Ki semene ki dulur kabeh. Terus? Iya, semene ki piaga, paman, Kang Pano, Kang Kaki, Kang Mini ki dulur kabeh. Dulur kabeh. Mulane ning nanggap darang ki ya. Heeh. Ki dan ngentongna nang omah pada ora tau liwet. Ngentong ne. Lho ki semene ki calon mantu ki. Iki calon mantu. Iya ki mantune dalange calone. Alah. Jajal Nduk dibawani sithik kaya ngapa nyong tak ngrungokaken suaramu. Main apa ora? Kowe bahasa nembang kok jerone ana sing tengil-tengil siapa ya?
Orang ngira ya apa bocah Jawa Timur nembang kaya ngene apik. Suarane Main temenan banget, apik, iya. main. Gelem karo nyong kowe ya wis main. Luwih apik ya? Apik. Ya ora lah wis tuwek ngono. Oh iya. Aku lho wis. Kowe milih ting, milih tuwa ning sugih, 6 ning melarat milih ndi? Aduh sing melarat. Ya. Ora to. Sing mencukupi. Ya. Sing tanggung jawab. Tuwa ning sugih. Ya, Nom nek- ning melarat. Nek Tuwa sugih contone Mbah Kandar. oh. Kandar. Nek contone kuwi gak apa-apa, nek contone topo ya moh. Waduh. Tapi Mbak Kandar kan wedhus entong. Kowe durung ngerti ting, omahe topo kok durung ngerti tingkat Oh, piye? Tingkat Takoni Oh, omahe tingkat tingkat. piro omahe sampean? Kowe aja ngenyek ya gane Narpo kowe ya. Oh. Ya Mas Narpo cara nang kene eko ya. Nyong melu dalangke pancen ora parep kijane nyong ngomong kaya iki isin karo penonton akeh. Ya pangestune nyong tak gawe omah. Omah apa? Omah jangkrik. Ya, disyukuri. Disyukuri. Iya wis. Ya lanjut ting. Lamun den lalekno darmaning kathah mandeng senadyan namung sedelo nambahi sang semi kok panggah dagdog to Ngabani kowe men cepet. Arep digongke ngejel. Ana ora apal dalang. Lho wis arep gong tek iki. Mengko deleng nanyong, deleng nanyong. Mas Ayo. Narpo, deleng nanyong nek iki terus mandet. Ya. Deleng na. Burung. Yo. Deng. Gong. Telat. Telat. Kempul siji. Nah. Ono wah jan suarane. Ora ngira ya apa bocah wetan kok kaya ngene. Tapi Mang. sayang ora ngira nggih Pak. nek nembang karo merem-merem kaya anu kena kok. Ya gak apa-apa nek nyawang kowe sampean kok malah aku bingung. Rasa bedake wong apa jangkrik. Lagune apa, Nduk? Lagune angenteni. Hangenteni katur Bapak Suradia S ingkang lenggah wonten Bandung ngaturaken wilujeng dalu nggih. Kintu doa kagem warga masyarakat Desa Karangsembung mugi dados desa baldatun thayyibatun warubun ghafur matur nembah nuwun mastya sida dadi kemiri Purworejo sugeng dalu sugeng pungon buka celuk dados Aku ngenteni kekamu koyo ngenteni mudune janji teksa selipan jroning kalbu semua janku
aja takon-takon kiye, Ting. Pripun? Iki angger takoni arep ngomong bae kiye. Seneng karo mik kiye. Apa? Yo lanjut, Ting, lanjut. Yuk. biasa. Sampun Pak De Sunarko. Ya, aja Pak De. Kang Mas ngono kok yo Pak Mosok De. Kang Mas. Ora mung ketok cedak ketok mesra ngono lho. Kang Mas aja muni Pak De. Lho kan malam ini partner hidup saya kan Pak Topo. Terus. Jadinya saya manggilnya Kang Mas itu khusus Pak Topo. Khusus. Aja iri sampean. Yang tansah lencer gading Nek kulite. sampean iri, aku tak nengkono sampean ngene. Yang potongan kayak babal wurung kok diundang Kang Mas. Ih, malah babal burung malah main. Oh, rasane. Jangan sepelekan, orang seperti ini tuh justru misterius. Nah, Wah, iki rungokke misterius gondi. misterius ngono ndi. Takono kowe. Delok ento untune wae ndelik, prayo misterius. Ya ora ndene kuntuku kok. Lah kula mau pas nembang to Pak De. Nah, Merem. Kan biasanya kula nek nembang merem. Heeh. Lah aku madhep rene kuwagit lah kok raine Pak Topo ning kene.
Aku langsung wedi. Kowe nembe raine nang ngarepmu kan. Nggih. Lah, Mengko kowe nek kebret nguyu. Raine nang luwih keton maning. kowe pas ndodok, Ting. Nah. Kowe ora rani apa nang isore. Nanging ya ora. Lah kok medeni ya tak pidak no. Wedi nyong malah wedi nek nang isormu. Lah ngapa kok wedi? Kemrawak. Lah nggonku lho manis. Hah, ya manis kayak sawiyem. Ya. Injih. Iki Pak matur Dinampo. Bapak Panitia, Mbak Anting Lambangsih, Nggih. Mas Topo. Aja mung pisan-pisan meneh ya ping pindho wong bintang. Lah tamu. wong bintang tamu lagumu kae bawa sing kaya Jawa ngendi Mas? Kayak Ora. apa? Jawa Timuran ya Mas? Ya. Ya. Sing endi? Jajal omongo. Caping gunung, Saping Gunung Madura. Madura. Nggih. Pak Den iki dirawuhi sinten mawon niki? Apike ya Topo, apike matur dhisit. Aja dingini kersane panitia kowe. Nggih, Matur pripun? panitia. Pripun? Mangga kados pundi Pak Marsono badhe ngesakaken apa kaya kuwi? Nggih. Nuwun sewu Bapak Marsono badhe ngresakaken menapa? Napa Menapa badhe ngresakaken anting monggo digawa teng gubuk nggih saged. Digawa nang gopok ngapa kuwi? Kok kaya aku dodolan ae. Maksudnya nang gubuk kan Pak Marsono nandur duren, nandur Oh, klengkeng, ben nandur diajari warna-warna. karepe. Kowe kon balike ngesuk disangoni. Oh, ngono ta, Pak Tapa. Berarti sampean tahu digondol Pak Marsono. Tahu. Dia Pak nih. Malah nyong jare yu pokoke melu nyong. Kon apa? Bahasa nang kana malah nyong dikencang. Ayo padake kirik Ya kowe. wong kon nunggoni klengkeng akeh ra karuan karo wit duren nyong ya darane kaya kirik. Ya. Pisan maning Dik nganggo Ya. duit jajal. Sing duit kira-kira apa sing cocok mathuk? Duet kalih sinten? Ya manut lagune apa sih? Caping gunung niku Madura. Mengko. Oh ya wis ngono. Aja disikit panitia kowe. Ya wis ngono. Iya, iya. Apa jajal lagune? Ngono. Sing duit. Coba. Duet sing dangdut napa langgam? Ayo manut sing dandut ya ora pun dandut campur sari. Campur Yang duwe sari. jago loro siji jenenge Topo, loro kuwi anake Topo jenenge Kemo. Nah, nggih tak kandhani. Nggih. Kowe tak duit nang karo anakku. Sapa? Kemo. Kemo apa sapa? Kemo. Kemo. Oh, ala kae bocahe gagah, putih. Wush, kowe menangi ya Sing, Lah, takon bisa, dhisik lagune apa Ting? Sing apal coba. Lagune nganu wae, Apa? Pak De. Ya. Rondo Kempling. Nah, cocok. Topo apal ora? Rondo Topo? Kempling mboten apal mboten? Apal banget mung kaya kuwi ya pelas. Topo Oh. ya apal kowe Topo. Kae Caping caping gunung gunung kan. Nah, capek gunung po. Aja di siti Oh, kersa. aja disiki kersa Pak Topo iki piye? Malah wong dalange caping gunung aja di siti kersa panitiane malah di siti bagus. Diaturke, randa kemplinge mengko dingin. Oh nggih. Rada kemling engking nggih Pak, rada kemling ana wis tau kok. Ya. Caping Gunung Rien. Ya. Jenengan mriki mboten? Pak Bayan, Pak Oh, Kadus, Bayan. Pak Kadus kok. Nggih, Pak Kades. Nggih. Pak Kadus. Oh, Pak Pak Kadus. Kadus. nggih. Pak Capek Kadus gunung kene. ke cara Madura apa cara kene nggih? Cara Madura apa cara nganu Jawa? Madura bae. Aja cara ngapak ra isak. Ya cara Madura. Ya. Madura. Topo ngadeg karo ngrungokaken ukarane kira-kira mudeng apa ora nggih bahasa Oh, Madura. alah, sampean malah ngenyek karo nyong. Wong nyong menang-menang bojone ya wong Madura ngawur. Bojomu Iya. sing siki apa sing biyen? Sing biyen tapi wis mati. Leng mati sebabe Non diracun ya. tak pateni. Ya Ya. diwiwiti jajal. Caping gunung gagrek Madura. Urung ana kene, Pak. Saben malam Jal kok ngendahi kene kok. Yuk, Mas. Konang sayang.
Kok kaya kena ya apa? Kena gue. Jentrit terus Jane ya sarep kena tapi mencolot. angger kena aja melung-melung mesem bae. Nah, mesem aja wis arep kena. Ih, Arep mesem ya isin to, Pak De. Oh iya. Arep kena ya isin to, Pak De. Isin ya. Lah iya, untung entek kok. ih budalang guyu ke Mas. Budalang guyu bahasa ngomong kena. Iyalah. Budalang. Ih, kena. Kayak kowe kok. Mon memajang kon kerok. Wah. Po, Beni ya. baleni. Mon memajang kon kerok. Aja saru padha Wong nembang tuh aja ngomong kon kerokan. kon keruk kaya Kon keruk. Kon karo, kowe karo ngoten lho maksudnya. Oh, jarku lah kon karo kowe ndumil kowe ora ya. Mon memajeng kon kerok janur kuning radin. Waduh Jan, lenjeh. Bocah kayak ame lenjeh. Papel ya. Apa kowe nul mengko? Oh jaruk nembang bae mengko tri gentenan giliran. kesusu bae ya. Kesusu bae mengko giliran. Ya contoh nembang metantang kayak kiye men bisa los contoh kiye. Nek metat. Ben isis. Ya isih. Ya. Isis. Semriwing ya. Kembang baik madari. Ukarane ora mudeng ning drongakaken apik ya apa? Apik kaya bojone jenengan. Bojoku keprimen bojoku? Bola-bali guyu kena. Suarane bojoku piye po? Suarane bojoku Halus. halus piyayine, Halus. rupane Ayu. manis kok halus. Manis. Bathuke Juno. Ngenyek kowe. Yo. Pasirana berengseh bar panas Jan. Ya, main temenan ngesek wae nyong. Mbak. Ning di pentas ya? Pentas nang Banyurit ngesek nyong ngasto. ngastor apa? Ngasto dangdang. Tak kira ngasto mayang. Sampean kok bar iki mulai liwat ndi? Sampean isih pengen urip Ya ora? liwat dalan. Sampean isih pengen urip ora? Ya upamane Ngadeg. nek kepengin urip keprimen, nek kepengin anu keprimen. Sampean enggak ngerti ta aku wong Banyuwangi? Wis, lho, kejem iki po. Kejem kowe ya. Heeh. Kowe ya padha bareng ngerti karo nyong. Sampeyan iki kudune wedi karo aku, totoke. Aku wong Karang Sambung. Kowe Aku wong Banyuwangi, sampean mulih bar iki tak santet. Lho, nek timbang disantet waton nyong sing nyantet kowe ya gelem. Lho, tak leboni ya. Nah, kowe sing tak Maksudnya? jane. Ki genake po? Genake po? Ora, sik, Kowe Pak.
Kok iki arep ngleboni apa ora kuwalik kudune sing ngleboni topo. Nyongket biyen keburung tau menangis santet sing dileboni ku nyung gelem Eh, dileboni. Ora. Ora. Ya nyan dileboni. Ora. Kok cincin jarik kowe lho. Santet lebon jenengane. Ya maksudnya tak leboni. Apane kowe? Apane? Awake sampean tak leboni. Ya ngene. Kathok training. Oh, ala kathoke ya mandarane wong arep ngasto ngentuk ya. Kathok kolor. Niki wayahe parian apa mboten? Nganggo parian ya. Pariane saking Desa Karangsembung Dialembono masyarakat saking Karang. sinden-sinden no. Yo ya siap. Seka Kusnul ya apa? Tidak ya kowe keri. Lah aku apa Keri nek Kang Kusnul disit. Ya, Jenengan Karangsembung. gogong. jane sampean nyapa to karo Mbak Kusnuli? Seneng apa piye? Aku ora. Lah piye? Lha nyong kon seneng karo kiye salah. Lah nyapa salah? Aku mbasane kowe demen kowe. Yo Nul. Lho. Anul Karangsembung disane ya. Desane Karang Sambung. Sembung. Jembung. Karang sembung. Wong desa pe angel temen gembung apa. Ya. Aku diambung Eta karo sapa? Pak Topo. karo Pak Topo. Aduh. Aja mirang-mirang lah. Nyong anak kae malah. Wes Terus mugi desa Karangsembung ya bagya mulya. pinter. Sandringe. Apa? Jajal. Narin. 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 Ayo Rin. Desane Karangsembung. Yuk. Tuku angklung Tuku angklung. ning Wonogiri. Diajak jiwiti bae mengko. Budalang Warga jiwiti. masyarakat Karangsembung. Ya. Mugi-mugi lancar rezeki. Pinter. Iin. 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 Oh, culin. Ayo In cepetin. Tangi-tangi. Melek Mbak Iin melek. Melek bahasa nyong karo anting pada cemburu. Aja iki mengetok-etok aja cemburu. Ada cemburu. Bahasane kan anaknya pada awake menyong. Wis meneng ya Ting. Anu. In. Kemulan sarung Mulan sarung. ning mburi sumur. Ya. Mugi sedaya warga Karangsembung Karangsembung tansah panjang umur. Ambar. Aja mung desane po. Sing kagungan dalem iki rak Pak Kadus. Sing nanggap kan Pak Kadus. Pak Karang Simon Sambung. Kristiono. Nah, yo. Simon Kristiono. Yo jajal. Ayo Bar. Mangan telo. Mangan budin. Tela ya budin. Terus Ayo. yuk Ayo Bar. mangan telo. Karo mangan semangka. Nah, Mugi Pak Simon Kristiono Kristiono. rezekine ndrebolo. nah, Mbah Harni jajal ya ngetes ki ket mau jaluk bae. Ya dikenalke kuwi sapa kuwi? Sinten? Bahar. Mbak Warti. Salah kowe kok. Ya, wis yo Mbak Warti yo. Menyang Solo toko wedhus Bapak Kadus Simon Kristiono. Mosok Solo karo Kristiono. Oh karo oh ya ora. nggih Ora jedul ya padha. Ting. Ya wis ya kon. Bapak Mugi Simon Bapak Simon Kristiono. Kristiono tambah bagus. Lah iki nggodho iki. Monggo Budalang. Ayo Budala nggak usah malu-malu kuwi begitu toh. bojoku lho po, bojoku. Lah bojone apa ora dikon Ya nembang. oleh. Lah, Daripada iya. engko sampean bari padu. Iya. Ya kan Ah, aluk kon iya. nembang. Ya mangga. Oh malah mendelik. Pungkasane anting Bang gong yo. anting. Kula napa? Ya. Kula lanjut napa parian? Ya parian no piye. Lah dalange ya parian no. Wis aku ki sing bayarku kok malah ngatur lho. Karang sembung yo. Karang sembung napa Pak Simon? Ya Pak Simon ra apa-apa.
ngonangi Pak Sunarpo. Ning kamar karo Pak De Topo. Waduh. Darane anggar kok. Mugi ya Pak Simon Kristiono. Kristiono tansah pinaringan bagya mulya ing urip iki sing mungkin donyane iki ketoke kok susah banget dilakoni lho Pak ya. Wah, Aduh, Pak. Pak. Parikan apa wong dopok kuwi lho. Parikan Japa mantra iki. gawane kok sak buku ra rampung. Parikane wong gemblung. Parikan akeh ya terus. Hutan panas. Dan panas. Nyong ora ya masalah. Nggih Oh, beton. iya. Nggih betonku sih. Oh iya. Ya ora bisa. Panas ojan ling-ling sayang. Siap wir. Jabe Urung ya. lho misowa no Pak De. Ayo, ya misowa ayo. Terus ditambahi sayang, ngono ya? Ya, siap. Jajal piyaga ki iso ramuni Wah, sayang. pinter yo. Coba. Yuk. Coba. Ya. Ayo, Ayo. misowa. Sowa Sayang. Nah ngono lho, nek muni sayang ki ya sing romantis. kaya kowe ya yang bisa. Wong aran Sayang yoga ki wong ra ngono. yoga srowal-srowal ya ora iso sayang. Ora, kudune aku mau salanting sih. Oh ya. Yo. Make bineka labeng Ipa. lake Ipa. Wong nembang kok ngundangi. Lakek binek piye maksude kuwi? make binek nadyan wadon make binek i wadon Oh, dadi nek Wadon. lakek kuwi wadon. lakek niku lanang Oh, lanang, lakek Nek lanang. binek Binek wedok wadon. Nek lakek gue tekek lanang. Ya, nek tak tuduh lakek nek. tekek lanang Nang nek binek binek tekek wadon. Gue Oh. asline. Wong Nah, iki. bojoku wong kana sih. oh berarti nek ten mriki lakek niku tekek lanang Tekek lanang, aku tekek lanang, gue tekek wadon. oh berarti aku karo kowe binek lakek Iya pada lebon-lebonan, bangsane kaya tekek-tekekan, tekekku mlebu. nek ten mriki tekek lanang nggih aku seneng lho dolanan lakek Oh, tekekku main banget. Jajal. Jajal nek dolanan lakek jajal. aku seneng nek dolanan lakek-lakeke mesti tak elus-elus Nek arep dolanan kaya gue, Hah? siki gue kalau ngono karangan. Wit gedang tok yo mengana. Arep apa? Duh. Dolanan tekekku. Dolanan lakek ya. Lakek. Ana lakek. Yo lanjut. Inu menason barse barse Anu lagune apa Kang Bawor? Ya lagune caping gunung wakem. Buka celuk yo dados. nggih niki langsung jaipong nggih Mas Ya, jaipong. niki sing ngendang sinten asmanipun Jenenge Klowor. Mas Kelawar. Kelawar Nah, nggih kula nyuwun langsung jaipong mawon sing Jaipong. tak ndut ngaten niku riyen siap. nggih Nggih niki pinter kok. iya Yo. tak ndut ki jaman Ketuke diwalik. Cek cek cek.
Jawa Tengah. Mateni keprimen. Iki tempomu cepet Kang Mas Klawar. Nggercarake ya kaya kowe ting. Kudu banter. Kudu banter. Mergane arep rampung. Oh, nek arep rampung kudu cepet. Kudu cepet. Wes tokno kasektenmu Mas Klawar. Ya. Kowe arep bantermu koyok ngopo? Aku tetep iso nyaingi sampean, Mas. Ya. Mergo nyatane obat kuat diciptakan untuk pria bukan wanita. Oh, ngandel kan aku wis ngomong aja ngose kecetok bocah kiye. Yang akhirnya gemblungnya kumat. Yo. Digongke, yo. Syukur bisa. Melas po, tulungi po. Ya ampun. Ya ampun, sanggulku sampai cepot. Ya, rambutnya sing ngambrol ngandel. Po nganti mencilak jarike po. Nyong ya mandang roh kiye po nembe po. Ya, Tin. Mbak Antin. Disawer.
Mboten usah lah. Saking Pak Marsono. Marsono. Kowe Matursuwun Bapak. Pak Marsono kuwi. Pak Marsono nggih. Nggih, nggih. Alhamdulillah mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki lo Bapakku. Ya ampun, jangan lupa untuk menimbali saya lagi ya. Seperti ini totalitas saya terhadap warga Cilacap meneng wepot apa? Ya. Piye warga Cilacap piye? Saya Pak gelunganku arep muncelat. Nggih, nggih. Tapi kaya awe rezeki menyong Ya. ya. Matur nuwun banget Jeting. Oh ya, nggih. Nggih Mbak Anting nggasike ki ana trambul-trambul bae ki Pak Sumadi. Kancane Pak Sumadi jenenge Pak Kayen Kude. Nah, nggih. Hah? Kali Kude, saking Kali Kude. Biar duet karo Ambar lagune Randa Kempling. Oh, mangga. Nggih kula mantenannya lho Pak Senes Rondo. Mangga. Pak